yen lewat aku kelingan dubur kae biyen tak goleren ayo Sukini nggih Mbak kowe arep perang apa piye ya ampun Mbak arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho Mbak kowe kuwi nggih pokoke Sukini kudu metu nek ra metu piye carane supaya iso metu ngoten lho Mbak termasuk bintang oh iya deh arep maju mungsuh karang kadempel jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit terus Mbak Raden Sentyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antasena, Raden Antarja. Ya ampun, masih muda semuanya. Iya, aha, itu obat buat gue. Ana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke Mbak Neng nek kalah ditugel gulumu aduh ya ampun guluming sithik kok ditugel lho Mbak guys kok kae mangkat aja kesuwen amok Suramarata jaya merata imbang yen padha-padha Raden Setyaki Raden Gatotkaca Raden sapa Mbak? Antarja Raden Antasena 1 2 3 4 maju bareng tak muah kelakon tele kebablasan tele kelakon tele ate kebablasan minggir Mbak kula salah kepengen perang lho Mbak iya wis maju kana ya ampun Mbak iki kok dipotong masa kalingan sing ora ngrek terus siras budak kaya ngene iki sirah budak gak itu menungsa tatanan Sentyaki Gatotkaca Antarja maju legane atiku iki Sukini nek bengi Sukini nek awan Sukina jijik aku lho wong kaya dikek urip canda tak sebul dadi apa kandamu asik tenane gamelane suarane apik kempule ya suarane apik gek heli gek mati tanpa arah sapa Mas nama Setyaki wis apa Sukini kok bringosen cukul sak karepe dhewe Mas kok duwe bringos turunan kucing
kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati. Kok brengosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Ngelabrak. Nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet-kecet. Manut nang ngendi papane wong perang? Nendi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya. Dia mundur. Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medhen. Sapa Mas ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan baguse tambalan wibawan. Ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Sama Mas. Gabut.